angin dhewe wangi sih bertahan mula kono Mbah Sikik. Oh dia ayo Nduk sadurunge seniormu kowe nembang Sikik nek ngadeg jek kuat ngadeg nek karo lungguh ya karo lungguh mergo garenge wis kulino karo ngadeg ya gelem karo lungguh ya gelem ngopo ya nek nembang iki lho boleh nembang ya Nduk ya iki unggul saka Bluro ini sing nyuwun lagu nang sore terus apa lagune aku seneng prasetyamu iki do ngerti lah lagu iki do ngerti lah aku seneng prasetyamu sing ndi kok ana sing do ngerti Mas aku seneng prasetyamu bon lagu Bluro nang kuwi mayangi ngerti lah oh mboten ayo Nduk ge nah ya dia wes penan Nduk awake wis ora penan Nduk dia alhamdulillah sampun Pak pancen sampeyan nek nyambut gawe ketawan mau ora sempat leren nggih bar magrib langsung dandan langsung munggah panggung nek kesele nek masuk angine wis lumrah wong sampeyan iki wanita biasa ya ta nah nggih awake wis sangat to ya wae sampun Pak mboten keringat dingin nggih boten syukur alhamdulillah dan Bluromu ngendi ya Nduk Randu Blato Randu Blato bapak nopo dalang sanes ibu sih deh sanes lho kok sampean duwe swara sing becik kuwi turun sapa ditakdir oh takdir sesuai dengan takdir SMA kelas piro SMA kelas tunggal SMA ini ngerti negeri gini nggih koran SMKI Solo boten ting napa ya SMKI Solo niku nggon gudang-gudange kesenian ngoten nek sampeyan pengen dadi sinden hebat kuwi ya kudune ning SMKI Solo nyapa alasane ngopo ora ning Solo napa boten ngoten restu orang tua gitu oh kalau wong tua mboten direstani napa sampeyan anak tunggal boten oh nomor pinten sampeyan anak nomor pinten kedua oh kedua nggih pancen nek kula duwe anak wedok sekolah teng SMKI Solo niku kula nggih apa jenenge tak kandhani ora usah mergo enek buaya-buaya darat nih lah ya lho bener nek bapakmu ibumu ora merestui kowe sekolah ning kono ora apa-apa ning aja kendho semangatmu nggonmu gegulang enek sinden nggih gurumu sapa sing ngajari nyinten sinten Sustri niku sinden sepuh Bluro mriki mboten lha pundi lho kalau gurune kok ora ngerti omahe iki piye nama sinau teng YouTube nggih oh teng YouTube sindene idolane sampean sapa Cahyo Busukasi Rahayu Busukasi Rahayu sinten niku garwane Pak Kuntadi Kuntadi niku sinten Pembuatan niku adik ipar kula adik ipar Busukasi Rahayu sama wilujeng ing Sambi Kala lho paling nembang apa Nduk dia iki dipangi jeneman mawon nggih jeneman nggih mboten apa-apa jeneman apa Klambi Lure Klambi Lure nggih tapi jeneman nggih mboten apa-apa nah neno ngatasi orang nek gurune ngono nang YouTube ya iso nyuwara luar biasa lanjutkan dulu so cita-citamu nek wis lulus SMA negeri kene pengen kuliah ning sisi Surakarta mboten nggih nah nek wis ning kono ning isi Surakarta tidak ada yang perlu dikhawatirkan mergo sampean wis dewasa tur dosen-dosen do ning kene kabeh iki
dosen sing ngendang niku Pak Jeko Widodo. Niku lek karo wong wedok mboten kate hobi. Mboten hobi. Sing ngendang niku dosen sampeyan sok bakal aja kaget petuk Pak Jeko Widodo. Terus sing nyiter nika Pak Iswanto. Nah niku nggih dosen. Saniki mulang wonten ing SMKI Surakarta dadi pengasuh. Dadi ayah asuh tumrape anak-anakku sing do PKL ning omahe Pak Kangko. Nama Pak Kangko iki terbuka. Dadi SMKI apa jenenge? Membuka tempat untuk PKL. Nah, pedagang kaki lima. Ya. Umurmu baru 16 tahun ya? 14 Pak. Loh, 14? Nggih. Aku yang umur ngawur kan, aku yang salah ya. Berarti saya anak itu dia bunga ibu. Tata yang aku gawe itu tapi apa umurnya? Kelas SMP kelas berapa? 11 tahun lebih ya? Iya. Jadi ya pe kamu tuh kembian dia Baru. Oh 15. Anakku dhewe berapa? 16 ya? 16. Oh iya. Mbok sing mangan sing mungkin tanduk dia. Nggih. Kenapa ya rada berisi ora tipis ora triplek ngono. Yo. Laseng. Isih apa? Tas ya? Entas. Oh nggih. Suaramu kuwi nemen sewu ya. Tahun kumpul karo tahun iki kok kemajuane pesat banget lho. Niku belajar tenanan, Pak. Kita niku, Pak. Belajar tenanan. Digenjot kali Ibu. Dikaman dituntut. Oh digenjot. Oh digenjot karo ibuke. Ya bener, kaya kudu ngono kok. Butuh impian suaranya apa tek banter. Saiki yo bengo tak genjot iki saya banter. Tak genjot semangate. Ya sok nek isi mengko tak kenali karo anake Pak Kangko. Deka. Udu Deka. Wah Deka sing oh. Sing putrane bunduwi sing barep. Mas Indra ngerti boten putrane mana? Mas Indra Yudhistira Putra niku sok
bakal ini lulus SMKI pengisi pedalangan. Dalang kok sendiri sampean ya. Heeh, sendiri sampean. Ya. Jadi nurunke ya tuh. Ya dalang kuwi kebanggaan tenan ketika iso nurunke anak-anak iso dalang. Mas Jendra wis dalang terus adine wedok si Rahesta Deka Chandra Dewi wis nyinden. Sing cilik dhewe. Wah! Sing cilik dhewe. Adeka Sang Mahendra dalang kok misuhi bapake. Nak toyo pisan. Lah ya, wah, esuk ditena awake gedhe kendeli lek mayang ngumpuli aku, tenang. Mergo didikane sing enom. Wah, luar biasa. Anu bang apa nih, Nduk? Ayo, sing apa kula kamar wani mboten? Nggih, pun. Kula kamar nggih. Nggih, gentos Mbak Elisa, Mbak Eka. Nah, pomone pun sinau derek. Sampun. Wah, wis sinau. Nggih. Coba tak krungu aku. Nah, coba bawane Metik Seri Angling Darmo, enggak? Nggih. Niku kaliyan sinten? Bapak Sugeng Suwondo. Nah, Bapak Sugeng Suwondo. Nggih, insyaallah nyuwun pendonga pangestunipun para warga agung ingkang wonten ing pojok watu sambung bluro Mbah Haji Supron saha ibu kula Hajah Suci Munawaroh bakal ngawontenaken ulang tahun emas pernikahan. Masih 50 tahun pernikahan tanggal 1 Februari. Bapak ngendika le aku pengen tanggapno wayang uwong. Iki. Wayang uwong, Bro. Nuruti kersane Bapak. 50 tahun. Pak tanggape wayang uwong patungan urunan karo Pak Cahyo Kuntadi, Pak Kalinggo Purnomo kelawan anake sing wedok Mbah Supron ya kuwi dokter gigi spesialis anak Retno Diwati. Kuwi tanggapke wayang uwong Sri Wedari. Kanca-kanca duit Jolaras Indonesia tak atur tindak macak dadi Kurawa 100. Sampai kelebung ae. Yo. Metik Seri Angling Darmo yo. Metik Seri Angling Darmo. Randu Blatung. Yo. Wis wani nika ya, Gong. Muridé Pak Yasibin. Sama karo ndereke Pak Yasibin mayang ya. Nggih. Nggih. Kayaknya Pak. Oh, nggih, dikek pemanas ya rada anget. Aja meneh kok sampean lho, Pak Kangko ki tau
bengi suarane entek resik mergo wayangane kuwi awan kuwi ya mayang bengi ya mayang lho kuwi lek ra panon bisa kanggo ora takon ngono lho do kelingan ra dempel pas nalika pandemi aku ki awan ya kon mayang bersih desa bengine pindah nggon mayang wah bengi ki suaraku ya omong semua ngene ra ya pancen suara ki winantes ya ya terus Sang Naga Raja nanone nang sesilih naga Garap ya Nduk tangan kepungkurnya mesti garap gamelan Bali apa urung? Pun apa dereng? Dereng ini pun digarap kawan konco-konco nganggo gamelan Bali coba informasi nggo streaming sinyalin muset-muset ya entek iki kuotane yo coba garap gamelan Bali yuk duit jelas Indonesia yuk
Terima kasih untuk dia. Balaku. Ya orang diselai bahwasannya dari Balasim go memupuk sinden-sinden bakalan bawa calon-calon Manggono mulai jadi tampil ke awan bengi ya kok. Panjang nek ngrungkepi budaya iki lahir batin itu. Iya. Pondek sore yang di kokon aku sebenarnya aku gekno gawangan sih rada cilik sing iso ning jero omah. Oh iya. Kok kayune tak kirim. Wah, Mbah Rasim iya. Wis iso ditokok ning jero dalem kae sing anyar kae terus. Iya. Nah ini kan keduwuran. Oh, iya. Ya siap pokoknya dawuh saka menjane Mbah Rasim. Desa ke mergo wis mancing dadi bela. Sapa? Kau berdua kalau Mbak Elisa Urtarus Alasu. Oh ya. Jatuh di Semenang. Dan datang kae kumpul. Layangan mesti dadi lagu. Kaya kumpulan sedaya. Nek tau ki. Seneng aku pas gon ngelek lho. Sing ngelek endi? Kae kentange mabuk. Dudu Bang. Karo. Karo kowe pegel muni. Sak tenane wegah golek muni ngono ya. Wong kae motore mabuk kok kentang. Ya montore nggawa kentang. Ayo Elisa, kaya kupu ya. Kaya kupu mendapat WA dari Mbah Rasim maksimal jam 3 selesai punjul sithik. Iki wis setengah 3 itu.
37. Lah iya. Sing penting ora nglangkai subuh kok. Heeh. Nah. Iki anu saya karo Eka. Salam Mas Petro. Nggih, pamripun aku seneng prasetyamu lah. Kuwi lagu ora ngerti. Iki lagu ngendi ka? Kowe apa ora ka? Soraginan kok. Dereng nate tuwi nganggen. Dereng nate mireng. Nggih. Monggo wis maringi dhuwit 100 lah iki lek kenangane lah. Ya nyuwun ngapunten mong. Saking kae lagu nggih Mbak Elisa. Nggih, nggih. Kula dilintoni sanesipun sing kira-kira regeng kira-kira gayeng. Ya. Saged diperkembangaken sareng kalian Mbak Eka uget-uget karo Mbak Elisa. Apa? Nek aku njaluk dibawani sik lakiran sak kemelangan. Men Guntagani utawa gantian bawane men cetha iki suarane Elisa, iki suarane Eka uget-uget. Apa kira-kira? Manut ya, manut bae terus. Nah. Cinta riyen Mas Petro. Ya. Iki duwe sapa? Elisa karo Eka iki duwe sapa? Cinta coba dibedek, coba dibedek. Kurang aku gak budek kok budek bedek, dibedeki. Dibedek. Dibedek. Ini emang bedek, kantornya emang bedek. Kira-kira yang mana? Nek cara tak salah iki wajah iki tuwek Eka uget-uget. Iya bener. Oh. Aku. Kira umurku pinten? Tanggulo. Nah, kalau kowe saiki kalau tidak 5 lho. Aku ora berhasilnya katan. Pasoknya ikut kan. Pasok kowe. Bahasa ngati muncul. Ya jelas saya yang lebih tua. Oh gitu ya. Ya, aku kelahiran 93. Oh 93. Ya. Nggih. Jadi wis arep tigong doso tigong. Oh 33. Iya, betul. Aku 98. 98 berarti arep piro? Arep 21. Oh, masih 28, masih panjang. Oh masih panjang. Ya, Arep panjang wae ora iso panjang. Aku gak kemulan begitu kok. Lah iya. Panjang ora iso ya. Nek malebar iso. Iya. Iso. yes. Iya. Bawane apa kak? Wis Apa? nek kae sak sul-sule. Jule, kowe sing mriki dah loro apa? Mana sing tua anu kakoi masa. Oh iya. Baik sak dulu. Nah. Ayo kak. Anu Kak, iki adik-adik kula anak-anakku seniman-seniman wonten ing Blora sami nyusul. Dalam-dalam Nggih, Mas bocah sinten? Jamal. Nggih. Akmal. Mas Akmal lho nyusul. Ya garang ya pengendang hebat. Wah. Terus sing asal jenenge sapa? Ayam. Wah, ayam. Ayam-ayam tentu jeneng permanen peni-peni aja peni kudu bakal kudu dadi. Iya nggawa wayang mau nyuwun tulung anu Bapak Kangko kula nyuwun gadah wayang nyuwun dipun tapak asmani. Kono ndatangane. Awan mau ya ana dalang saka isi Surakarta sing asline kene. Sapa kok? Ki Anung Dwi Jos. Dwi Jos. Iku mulai kang wis rados. Hah? Bijos. Lah. Kados jenengan. Kalau pengen ya kaya aku kan nun sewu jeneng kuwi diteroni wong akeh.
Dadi anom Dujo Kangkok iki ora mung aku tok. Nggih. Kang karo San. Anom Dujo Kangkok iki ada 3. Sopo kowe, Kak? Hamsa. Saya pertama kali saya. Yang kedua siapa? Yang kedua Boyolali. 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 Ya. Yang ketiga Yang siapa ya yang Purworejo. Anaknya Dalang Gondo Sunarpo. Kunarpo kok Sunarpo lho? Sunarpo. Oh Sunarpo. juga grupnya juga di Jolaras. Oh grupnya ya di Jolaras. Pakai kanca-kanca ki dadi pola angin. Oh. Si kembar siji Anom Dwijo Kangkok, sing siji Anom Dwijo Seno. Nah, ini jenenge padha. Lah, si Reno iki ditambahi. Nek Reno kan ora pas nek dadi dalang, diganti Ki Anom Dwijos. Akmal kuwi gen saya kondang le, gantine jeneng Anom Dwigo. Termasuk aku jeneng kuwi dienggo wong pirang-pirang iso ora dadi boyo apa-apa. Nah, niku idola niku ya. Lah iya idola. Akmal juga ngambil logo internasional luar negeri lah tambah Indo. Lau. Ya. Lanjut. Ora sari. Darah sari. Wah, Mbak Rasim iki ora tau sari kok, Sa. Niku prihatin nggih. Nggih, kira-kira kuwi. Kira-kira. Lah, bengi iki tanggalane pengen dipilih kok ya pas Isra Mi'raj. Oke, Isra Mi'raj nggih. Biasa lah. Pas sekali. Tanggalane sing dipilih pas tanggal 16 iki pas Isra Mi'raj. Nah, perjalanan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, luar biasa. Yo, terus nanu engkang ratri kang Anggir dawa tahun ngarep nek. iya. dawa kang ngarep nek jawang Ah ya. dawa no awak muda anak buat maka disambutkan makut aku ini Mbak Eliza mengsiramu nyuwun desa karo Mbak Rasim lagune napa? Jawa Mbak Rasim. Oh, ikut.
Ikut. Kusuma Wijaya udah tidak. Oh belum, oh sudah, sudah. Teman-teman di Jolaras itu lagu-lagu insya Allah semua sudah digarap Mbak Isa. Lagunya Kusuma Wijaya barang. Iya. Kusuma Wijaya ini penguripan. Tembang Wijaya Kusuma. Insya Allah Mahanani Dadya Srana penguripane para warga desa Pojok lan Barasin penguripane tansah diparingi kepenak rahaja wilujeng dening Sandikala. Amin. Dikenaken kali dulur-dulur BMC. BMC Yang rapat terima kasih. nggih. Luar biasa, teman-teman BMC luar biasa. Nah, juga kasih menyimak Mas Kangko, nggih, matur nuwun. Mas Rizky garwane Bu DPR ora iso tindak mrene mergo garwane bubar melahirkan. Nah, ngoten Mbak Rasim nggih. Nah, garwane bubar melahirkan mongko putrane iki kembar ya iso mangkang. Izin ora iso ini bar lahiran garwane. Ngono to. Ya wis mundhut wayang saka aku terus engko kon nyolahke raketan sak kebiaran. Oh, heeh. Pokoke nek ro dienggo mayang Pak Kangko ora bakal kon ngeterke kon makeke ning Semarang. Oh, Werkudara. Ndi mau Werkudarane? Ya, tumbas Werkudara saka Sanggar Dewi Jolaras Indonesia, pulasane Mbah Mentok. Nah, ya pancen cukup mahal regane. Ngono ya. Nek untuk anak-anake penjane Mas Reski nggih nek pengen ngerti iki dituku regane 7 juta. Prodo Mas. Nah, nggih. Mriko Mas Reski nonton Semarang inggihipun sampun kula templekke kelire anom Dwi Kangko insyaallah mengko nek wektune nyandak kula nggo tayungan. Saking tresnane. Oh, nggih, nuwun iki uga saka Mas Tulus Cikarang, Parung Tomboluke Getasi Monitor, Mas Ngadi Pondok Umutasi Ngebyar, ugi mriku saking Pak Joko Susanto saka Papar Kedung Malang, ugi monitor. Nah, sik aku mung kelingan tak ngelingi ya, Sa. Yes. Aku nek pas pinuju prei ning omah pendak bengi iki di WA karo wong. Di WA karo wong, Mas Kangko kula menyimak nyuwun lagu Kelinci Ucul. Mongko aku pas neng omah. Niku berarti ada siaran tunda atau ada siaran delay. Yang diambil dari channel. Ya, dari makanya dari itu nek mirsani wayang nek ono ing channel Dwi Jolaras Indonesia itu pasti siaran langsung. Nenek siarannya awake dhewe di luar channel Dwi Jolaras Indonesia perlu dipertanyakan. Ada nggih? Siaran tunda intinya. Jadi nggak bisa request ngoten nggih. Nggih, terus lo film mendrian iku dijalui lagu sampe. Iki apa ya? Kalau dilihat di channel Dwi Jolaras lain berarti memang betul ada siaran langsung. Ada nggih? Ya. Kusuma Wijaya, monggo para kanca pun aturaken. Aku seneng rasane lo kantos Kusuma Wijaya, Mas. Yo buka ning apa?
bisa isih kompak kanca-kanca. Semangat. Semangat ya. Disusul sing mau nembang sapa? Budui, Balica. Karo sapa sing urung? Wanda. Wiwi urung. Dewi. Wanda. Ayo. Ya, Urini. Puri ini berkahi. Si dari patene di RI yo iki kan. Mas Jompe. Macompe. Mesti alasan. Oh, tak cium bisa yang alasan. Cium ibu. Lili ya. Lili. Lili Pak. Tangan satu lantah ya. Ayo. Ya. Yo, lagunya sing ngetren saya apa? Sing disesuaikan dengan zaman sekarang apa lagunya? Manut. Tur yo sing kira-kira kabeh apa? Puspitano daun. Puspitano. Ya. Ngajar dulu lagunya. Wah. Tapi jadi Puspitano. Aku loh. Cuma gak boleh kecil. Ya. Coba. Gugong kudu rampak kompak jogetane sing dadi mandor. Kok mandor apa jenenge? Motornya di sini mau kok Instruktur. Nah. Instruktur sewa Opanisa, ayo. Di depan, mangga. Yo ora, kecil wae. Coba Puspitano. Puspitano gareng to. Ya. Yo, terus.
Thank you.